Gak ketok toh. Jancuk. Kok, Bang? Tolong. Aduh. Peh, ana mau jawab tulung-tulung kat mangok. Gak nek sing nulungi to. Aduh. Nyapa ki mengapa yo ngombe barang. Ini aku malah kena laka. Aduh. Masa gak ada uang toh? Dah aku takoni wangi. Aduh. Kamu tahu tuh Ayu ke? Oh, udah tuh tiba Masa posisi tibaku ini paling gak meyakinkan toh? Meningati tuang bagus sangka anti mung kamu bisa gawe runtingi hatiku. Jane endi to omah iki? Lah kok kebonan nih? Jajal tak tekan mau nyapu kae. Mbok menawar roh. Permisi, Mbak. Nggih, Mas. Wonten napa? Kula ajenge tangkut, Mbak. Mbak Riani niku pundi nggih? Mbak Riani. Mbak Riani sapa to, Mas? Mbak Riani bakul letek niku lho, Mbak. Tiange ndek muntel. Walah, Mbak Riani. Nggih. Iki lho Mas omahe, Mas. Sama lurus mentok, kok terus belok nganan. Omahe iki kidul dalan, ngarep enek wit sawo. Terus kuwi omah Mbak Riani. Tapi biasanya jam yang ini rong mulai Mas wonge. Nah terus kira-kira wong mulai jam piro, Mbak? Ya mbah. Mas, sampean kok golek Mbak Riani ken opo? Ngene lho, Mbak. Aku kan pegawai saka koperasi to. Ya tujuanku golek Mbak Riani kuwi, aku arepe nagih. Oh alah, sampean pegawai bank to, Mas? Iya, Mbak. Mbak, lah sampean gak pengen utang to? Jane ya pengen ya, Mas. Lah, iki ngene Mbak, lak sampean minat. Mumpung nek koperasiku ki enak promo. Promo apa to, Mas? Pak sampean nyilih duit 100. Ku lho nampane utuh 100, Mbak, tanpa potongan. Lah balike dadi 120. Alah-alah, ya padha yang ngono ki jenenge. Ya gak padha to, Mbak. Lah biasane lho wong nyilih 100 langsung dipotong 10.000. Nampane bersang 90. Lak ngene aku ora. Nyilih 100 ya utuh 100, Mbak, tanpa potongan. Oh iya ya, Mas. Lah iya. Iya, Mbak. Minat ora? Nah persyaratannya apa to, Mas? Lah terus butuhe sampean nyilih piro to, Mbak? Alah, 300 sae, Mas. Walah, bertelung atus to. Oh, Mas. Fotokopi KTP cukup, Mbak kuwi. Piye? Kurang pura sakmono? Ki mumpung enek promo lho. Wis gak, Mas. Sakmono ae sik. Apa-kapan nek butuh tak tambah maneh. Ya wis ndang.
Di fotokopi KTP nih, kita nggak prosesnya. Ya wis sampean tani dhisik tak jipukne ya. Nah, yang ngono loh. Alhamdulillah, karena sabar sandas. Tolong. Aku kok krungu suara wong njaluk tulung-tulung toh? Tolong. Lek ketoke suarane kok teko kono. Oh iya, suaranya teko kono. Wis tak nggo pentung kayak Joko-Joko. Lah, gak tenan toh? Bocah moro. Tolong. Sopo kuwi? Lek didelok saka das-dasane kok koyo mantri Jaiman toh? Oh iya Pak Mantri, sampean nyapu ning kono wi lho. Walah, kowe to Lun. Kok nyapo piye to? Iki mang aku mari kena laka. Aduh. Laka? Laka piye to Pak Mantri? Kecelakaan wi lho. Walah. Lah kok iso lho? Lah terus musuhnya apa Pak Mantri? Kok malah takon ae to? Kok kadang ditulungi, anakku gak kemeng iki. Iki kitane duwo Lun. Tapi aku tulung dhisik to. Kok nulungi? Apa ya kuat? Lah wong sampean lawake gedhi. Alah, kuat. Bener ketok awakku gedhi Lun. Tapi aslinya enteng kok. Ndang toh. Kok panggah ngengkel ae to? Wis ngene Pak Mantri, sampean tani kene sik. Aku tak golek bantuan ya. Aja Lun, kesuwen. Gedeng bongko lho kok aku. Lah terus aku mbok kon piye? Wes sak isomu Lun. Sebenarnya aku ndang ketulungan. Kok ngono Pak Mantri? Kok ya wabot mentah awakmu Pak Mantri? Enteng-enteng Lun, ku tak wangi. Aduh. Beyu. Jadi piye to Lun iki? Aku malah kok banting iki. Lah salahe to. Kene wis muni ra kuat kok panggah ngengkel ae. Ya iya. Sampeyan gak apa-apa. Jajal tak cek sik Lun. Aduh. Nyapa Pak Mantri? Nek ketoke silit kodokku mesle Lun. Weyo. Sampai mesle. Aduh. Ya Mas. Iya lah kok buruk ini mbak gambare. Ya asli pora. Kok kayak palsu. Ya asli to Mas, delon to. Oh iya deng. Nah sampean milih duit arep tinggi apa to mbak? Alah karepku Mas, sampe tak nggih jamu neh. Tapi jamu apa? Jamu gendong lho Mas. Lah iki ngene mbak. Aku mau nyangeni sampean seminggu pisan lho ya. Lah saangsuran kuwi bayar 40.000. Alah enteng Mas, masak mono ae kok. Mbak, 200 lho ya. Iya Mas. Mbak. Lah kanca-kancane sampean butuh utang-utangan duit, langsung hubungi aku wae. Kuwi engko sampean tak kei bonus. Oh iya Mas, gampang lek kuwi. Kok kancaku tak omongane kabeh. Ya yo ngono lho. Apa meneh sampean iso nggawa nasabah wong 10. Kuwi engko sampean iso naik level iso dadi mitraku. Hitungane sampean yo enek dhewe ngono kuwi. Oh ngono Mas. Oke. Ya wis Mbak ya. Aku tak nyangeni Mbak Riani dhisik. Paling wong wis mulih iki. Oh nggih Mas.
Matur suwun ya, Mas. Ya, Mbak, kode-kode. Alhamdulillah oleh utangan dhuwit nek tangi modal maneh. Wis Lun, sakit tolong aku jangan terlalu mulai ya. Heh, terne muleh. Lah terus numpak apa to Pak Mantri? Lah wong aku ki menglom laku. Ya numpak ninjaku kuwi to Lun. Ninja. Kena motor robot tok ninja to Pak Mantri? Bener kuwi motor robot Lun. Tapi mesinnya wis tak ganti ninja kok. Wis Lun, gak usah kakan takon ae. Aku jangan terlalu mulai. Wis to, kok tak upahi sak jalukmu. Tenan lho Pak Mantri ya. Iya ya Lun, tenang ya lo. Iki lek gak tak kangen ini, kapan aku sud gonceng lunatun? Oh, wes angel, angel. Piye Pak Mantri? Wis siap? Kene yo wis siap kan mang to Lun. Areng lebone tok ki. Heh, lebokne. Maksudnya piye to Pak Mantri? Maksudnya ki, pas ngelemu kuwi lho ndak masukno. Walah, ngono to. Iki ngamplok ya oleh kok Pak Mantri. Lah terus nek ku ngamplok ki piye to Lun? Lah wong aku lho nyugi alat. Kaya iso lho. Oh iya, Deng. Aduh, ya Allah, ya Allah. Ini kamu abani sapa wong. Biasa. Le, kowe ngnceng apa? Beh, jadi ngnceng apa to? Aku penasaran. Le, kowe ngnceng apa? Gak ketok toh. Jancuk. Kok kan? Bayi karep wong gerang. Yang sopo ta sing apik aku ki. Jadi ya enak uang. Masa demit? Apa sih, coba sih.